komanke yen wacono aku manis Paman Patih Haryo sing punika tewi kados ingkang pundi waduh sinuwun kepareng ingkang bopeng kematian kula badhe sumlancung langkung rumiyin wiwit purwa madya ngantos dumugi wasana pun dados dawuhipun ingkang ental kandha menika pancen leres nanging kula menika mboten golon kula mboten saruja kula mboten cocok sebabipun menapa nuwun sewu nggih menawi wekdal dinten samangke negari Ngastina dipun wangsulaken dipun kunduraken kaliyan para Pandhawa kok kula mboten golong kula mboten gilik awit anggen kula ngreka daya negari Ngastina mulih saged lumintar wonten asta paduka ingkang sinuwun menika mboten gampil perkara abot sanggami monggo coba dipun aturi penggalih sampeyan Sinuwun Joko Pitama saged jumeneng minangka dados ratu negari Ngastina menika sinten ingkang reka daya ingkang reka daya boten wonten sanes kejawi amung jengandika Paman Patih Haryo sing pundi lha nggih leres ingkang kalih Dursasana bisa dadi pejabat bisa dadi wong pangkat ana negara Ngastina monggo si Dursasana ku ora tau duweni pakaryan ora tau duweni dedikasi ora tau duweni prestasi ning nyatane bisa dadi pejabat wonten negari Ngastina sinten ingkang reka daya ingkang reka daya sampeyan Paman Patih menika leres Kartomarma nggih Kartomarma bisa dadi menteri sumber daya minyak monggo menika nembe enten skandal pertama oplosan menika sinten ingkang reka daya ingkang reka daya sampeyan Paman Patih Haryo sing pundi nggih lho nggih nuwun sewu monggo sing ngarane wong golek gawean jaman sakniki niku angel ana paribasan golek sing haram wae angel apa meneh golek sing halal cobi pramila diteng samake menawi paduka ingkang sinuwun kersa penggalih monggo cobi dipun pirsani jaman saiki wong nganggur iki pirang-pirang pabrik-pabrik padha tutup karyawan akeh sing padha di-PHK mongko jaman saiki wong mempeng kerjaan bengi nyambut gawe paribasan sikil dienggo sirah dienggo sikil sing digoleki ya menumpuk bondo donya paribasan wong nyambut gawe Kurawa niku butuh wis kecukup kene menapa barang wis entuk bondo donya kok dadak diwenehake marang tangga kiwa tengen pramila dinten mangke kinten kula negari Ngastina monggo dipun percaya kanthi muncrating dada Pakarnarus menawi mongko banggane wis sanggeni ing gugat dumateng negari Ngastina kinten kula menika mboten dados sabab nek monggo Bambang wis sanggeni kinten kula sampeyan prajurit saking negari Ngastina mboten badhe kandhen damel nggih
iki tak waspadakyono sipate Brahmana Resi Sewa Sudapa kang glajak-glajak munggah ana stinggil pinyatu negara Ngadima sing mongko tak sarang itik saka sandung penganggone tetilamun jeneng sira kumono dudu sipating Brahmana dudu sipating pendhita kang kedawah keprintah ana wengkon bumi negara Ngadima Pemban Maracoba Pawukowo aja kok panjenenganing ingsun iki tangguh oleh ning katemben weruh lan nembe wanuh Maracoba Prasaja sapa sing dadi peparatku Rembang lagi ngendi uri asramamu Rembang awulan nuwun amit-amit pasang kaliman tabek tinebeh nomor sila dune cumawan tawang tuwang sinuwun mugi dipun tepangaken kula wingking saking petapan glagah wangi dene Sudi Mas Tami nami kula pun Begawan Manik Maninten oh Begawan Manik Maninten kasinggihan dawuh sampeyan banjur apa wigabine dinyurat srana tak timbali sawenara ngarsaning ingsun nyuwun pangapunten sinuwun sampun sawetawis panci kula menika pancen kepengin sowan wonten ngarsa paduka paribasan ngantos kula menika ngimpi ngantos kula menika duweni penangan-nangan besok kapan pancine kula saged sowan wonten ngarsa paduka nyatanipun wekdal dinten samangke sampun kalampahan ya sopri pemanggono apa wigabine Rembang dene tanpun sung tingali nyuwun pangapunten sowan kula wonten ngarsa paduka kula menika kepengin pamer telu perkara inggih pamer babagan napa ingkang angka sepisan kula badhe pamer leceting wicara tegese kula niku ahli bantah kula niku ahli debat pangkono Rembang nggih banjur ing mongko loro kula badhe pamer lan diping panggraita tegese kula niku bisa maca apa wae barang sing kula lakon kula niku pendhita sing bisa nerawan kahanan menapa kemawon lajeng ingkang angka 3 kula menika badhe pamer kasudiran tegese kula niku pinter lan perang mangkono Rembang nggih yen kaya mangkono itu dina iki nek pancen jeneng sira Kimono pendhita kang mandi sarabe pendhita kang duwe katiasan kang duwe Maracoba kira-kira bedheken lakon kemapan ana negara Ngastina iki kaya apa pandhita kang karyawan sing pindho kumbangan saking kalawan dosa angel ngendi ngombe menyang kali kangkung tipane kumpul ayang iki sewu lepat dianggo kaya sampe padu pengen dinten mengke sampeyan iku sik dipet-pet mau sing penggalih puter keputo ning dekat awet male-male menapa dinten iki nemen Ngastina nom-noman ngamal kok kang dipandhegani dening Gatot Kaca manjur kedira perang wonten Tegal sing kang sisih kidul boten namung menika kurek beteng bendera wonten yen kok disamang yen kok dinulu saking negara Ngastina kaya-kaya para Pandhawa kang kake dumadine perang Agan Bratayuda Jaya Binangun nggih menapa nggih bener sing dadi aturmu banjur piye kahanan iki durung kocok cinta dalan pangapungan winang cala pepadang sampeyan urung suwe iki nampa nawara napa surat kaleng sing ditanggal tangane karo Sakrondol sing benir Bambang wis anggere kepengin gugat njaluk
baline negara Ngastina marang para Pandhawa. Ora mung kuwi, yen to negara Ngastina bakal dipukuli dening para Sampurawa, wektu dina iki wis sanggerni wis sanate jati saka ndi. Samanci-manci genderang perang ditabuh sing tegese Bratayuda kuwi mara dumadi ora bakal mindho gawe paribasan ditamani dada ora kaya mengkono sinuwun bakal aku. Sono bener apa sing dadi bedhekamu penimbang. Banjur sampe kok piye? Niki nuwun sewu boten teges kula niku wong apa. Boten teges kula menika pamer gawe pamer kesugihan babar pisan boten nang kula badhe matur wite klapa saknugune. Kula semanten mriki kula kepengin nderek madhangake lakon babati kanang rungkut tegesipun kados pundi kula badhe sabiyantu malih sampeyan menawi kinten kula negari Ngastina boten usah dipun mangsulaken dhumateng para Pandhawa sedaya apa negara dibalekake niku pripun papan kamukten sing ngarane bumi kok dibalekake niku boten keblinger nang sampeyan ana paribasan sadina bathuk senyare bumi. Lah banjur yo piye? Wis sanggri gugat dalem baline negara Ngastina. Negara wis sanggri mengke kula sing badhe nandini. Sing pancet dadi ten samangke wonten surat utawi wonten surat perintah sing wigatosipun panjenengan pareng dawuh dhumateng kawula sang begawan manik-maninten upama kula diparingi purba lan masisa. Kula dipun paringi purba lan masisa sumados nyingkiraken wisanggeni menawi perlu sak Pandhawane pisan badhe kula sindakaken. Sing kok tindakake badhe kula pejahi wisanggeni. Badhe kula pejahi para Pandhawa. Pertemu sebuyutan sampeyan ora ana liya aja pramana para Pandhawa nggih napa mboten? Iya. Nek wekdal dinten mangke sampeyan paring dawuh kados mekaten. Dinten niku lho badhe bidal mangsul kok badhe nggawa ndas Pandhawa 5 karo Bambang Wisanggeni saged dipatung. Nangkul dinembet dalam Kristus sangat nanging bawono terus sangat nanging bawono yo situ kawalan hati yo jagat diwo pepo yo jagat mayas tunggu mongko disik sabar sewa toro nyebar godhong moro sabar sewa tangis nyebar godhong ngawis aja daya-daya nggonmu nuruti marang panasing ati yo wudu wiwit ngarep mawis tak aturake yen to tumrap lakon iku aja padha regejekan, aja padha bentacilan, aja padha pasunayan. Amarga apa wutu? Iki mengko bakal saru dinuli ngentasi padha-padha trah. Sapuarga mengko perkara bondo warisan dadi akhire gejekan. Sing bang wektu dina iki nggugu marang gawe poneyang nggugu marang usaku. Raya-raya dosa pertapan takondo temu kelimapan gini sejatine sing tak ajak ora ngono iku kejobamu piye carane pendolan kula bisa rukun piye carane pendolan kula bisa menunggal nanging bareng ana pendhita kang nenaka iki mau kok dadine kahanane kaya mangkene eling yo putu wong nandur bakal ngundung utang bakal ngaur utang peti nyawa paturan wirang nyawiran Pembangun pangapunten Kanjeng yang kula menika raja kula menika ratu kang abdi kuwasa ora ana kang duwa marang kersane si Duryudana jenyatanipun penggalih kula adi kula condong kaliyan sang Begawan Malik-malinten pramila nyuwun pangapunten dinten mangke kula langkung petados kula langkung pitaya kaliyan pendhita kula ngono to
Tapi saben-saben ana wong nenek anyaran, saben-saben ana pendhita sing ampuh, saben-saben ana pendhita sing anyar katon mbok buku. Oh, buku. Kok pendhita kaya mengkene kok digugu wong orang udan ora mandi kok digugu. Mula kang saka iku eling ya putu, aja percaya karo wong sing anyar katon kang neka negara Ngastina. Yo pangapunten. Dinten mati ku langkung pitados kaliyan Begawan manik-manik tepuk kaya ngono. Bola-balian Kurawa atine wireget mula dikapak-kapakno senadyan sak kranjang gampil berpare pitutur marang para pandhawa nyatane mlebu kuping iki mung kuping dengen Rahayu Lestari nggo jemeneng nata negara Ngastina pernikahan Dapamit Eka nami tiang kathah kados mengaten enten sing pro enten sing kontra. Mangkenipun nedhi tenang nggih. Sampun ngentos Mas Prato sing galih kula menika badhe sabiyantu sakotraipun dhumateng bot repoting saka Kurawa sisipun. Palindro keter bumi gunjing kenal dukung leketun Bomo kang jolone diluwe mbak banyune roko mamban Ayo pranjae padha ganter jagone padha tarung jempol dina iki tamune gigil tangne pirang-pirang ana jaya sing padha mara kene jan ora umum maneh Marta-marta wonten pangandi ngadhawuh Bapak Durna cepatno tanggalane le kira-kira sing kosong endi kula dina iki karepen ora tumbuk kira-kira sing nanggap dipanjeri wae kok iki Ayo Dipati kowe dina iki tanggung jawab apa ngrasane pisan gedhe nyatane bocah jedul nang kene sawangan kowe mripate abang raine mangal-mangal dasare prei rong bengi mesti bar mendeng bocah kuwi Dek kaya ngene jenenge piye kanggo sama Dipati ora tomengko gambar sing iki apa wigatine dene Sumawa nemu karo tinggil binaturata negara Ngastina sira Duryudana apa wis sawetara wanci nggonku ngaturake nawon gene ora ana pangsuran sing gumathok ngenani batak amopo baline negara Ngastina aku gugat njaluk baline negara Ngastina tak wangane nganti 3 sasi ning parandene muncul saka 3 sasi Sima Duryudana nyatane Sima Duryudana dina iku ora atur pangsuran kepara bisu nuli budhek micek iki kepiye aku njaluk rangkungan sing cetha wis sanggeni piye aja ngimpi wektu dina iki bumi negara Ngastina bakal tak kukuwi nganggo srana muncrating dada pecayudira mula kang saka iku wektu dina iki pancen bakal njaluk baline negara Ngastina kudu mbok tempuh kanthi srana Bratayuda Jayabina kowe adal nek pancen kaya mangkono dina iki para Kurawa dijagang sing jero bebeteng sing kandel tantang tegalku sing Patih Arya Sriwungi Kringan dadi grojokan Goyo dadi pangisan Panjenengan sampun ngentos meta sing manah Sriwungi dinten samangke monggo dipun Purba Wasesa dipun paringaken dhumateng ingkang
Begawan manik-manik kinten kula menika badhe merantasi damel mangkula aman mati inggih prepekaten bapa peremban gawan manik-maniken mangsi borong dumateng panjenengan murid kahanan garing Madina saged paling jati-jati katepane mono inggih menawi mengaten cekap kula badhe tanggel samap sinuwun senajan mekaten kula nyuwun dipun kanteni para sata Kurawa Duding saged dawuh Kartomarmo Waracoba Buparno kang nggantung siba maliwang supun ndeleng Darto mriki saged dawuh saged yen nyatali kowe wis paripura sadane sang nata sigra kondur hangat haton
langkung rumiyin. Iya mak iya. Ingkang awas pisan ngaturaken Hasmara Hastungkara ana basa kang endah kejaba salam rahayu sagung dumadi. Om Swastiastu namo budaya salam kebajikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi amma ba'du. Puji syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kang wis paring nikmat kesehatan, kelonggaran hidayah inayah saengga bengi kang minulya. Awake dhewe saka paguyuban sanggar seni madu ngarah bisa kelakon suman ngastu padha nuhoni dawuh timbalan kulawarga agung ana ing Desa Brengkolang, Kecamatan Kajen, Kabupaten Pekalongan. Lumantar bapak-bapak panitia kang makarya sarengan pamarentah Desa Brengkolang kang dipandhegani dening Bapak Lurah saprangate ya nggih. Iya mak iya. Aku ku yo jancane gumun setahun jenggel serendeng nonton antusias warga masyarakat ing Brengkolang. Senadyan to bengi iki rada diparingi jawah utawa diparingi udan, ning nyatane bersatu padu kompak sayur rukun. Iki jancane ngadani pawiwahan apa to mak? Bengi kok gawe beber kelir gelar wayang gantung gong. Dasare sing suwen mrene komplit-plit bungkat timbul saka omah. Paribasan dibedhol sakaya-kayate ora ana kengkeri. Sing suwen mrene ku pengrawit jangkep sak sindene, penabuhe nom-noman kabeh. Toto dasare sindene sing prawan-prawan kabeh. Iki jancane ana pawiwahan apa? Nek kowe ngerti tak kandhane ya ngger. Bengi iki warga masyarakat ana ing Brengkolang sing diarani nyekar niras kantos ngijing. Sing tegese kepiye? Kegiatan loro ning didadekake siji. Sing sepisan sedekah bumi, roret bumi utawa lagenonan. Acara iki wujud rasa syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala wit kemuraning pangeran sing wis paring wujuding bumi kang bisa murangapi tumraping umat. Mulane diantos saben dina persangsak bumi dikeduki, dipaculi, dipipisi, nanging tetep ngetokake wulu panetu wujuding woh-wohan pala kependhem, pala kasimpar, pala gumantung kang bisa piguna tumraping masyarakat. Ngono yo mak. Banjur sing ngangka pindho apa mak? Sing ngangka loro kuwi sawise ngaturake panuwun marang Gusti Allah, banjur gelar seni tradisional wayang kulit sebagai wujud rasa nguri-uri lan urip-urip seni tradisional kang pranyata jati diri bangsa dalam rangka untuk memperkuat jati diri bangsa ngger. Ngono ya mak. Pergelaran wayang kulit bengi iki minangka bentuk nyata bahwa masyarakat ing pamarentah Desa Brengkolang sangat peduli terhadap pelestarian seni tradisional. Nyatane kersa nggelar wayang. Ngono yo mak. Hebat tenan yo mak. Ing ngatasé mung sak lagenonan. Ing ngatasé mung sak metri dusun kok nganti keraya-raya gelar wayang. Moko sing ngarani metri dusun kuwi jan-jane cukup nganggo doa bersama. Nek wong Brengkolang kene ora nggel. Pergo wong Brengkolang kene rata-rata wong mlestar utawa sembrodo kabeh sugih-sugih ya to. Aja meneh kok mung sak nimbali kowe sak kancamu senadyan ngundang dalang sing saka wetan paribasan sing regane larang kuwi ning kene kelakon. Ngono heeh. Lah kok iki ditimbali kowe maneh. Mongko traitung semen mrene kaping pindho. Mergo ngene nggih. Pak Lurah beserta warga masyarakat ana ing Brengkolang kene mbangun miturut apa sing dadi gawe Pak Presiden Prabowo tentang efisiensi anggaran. Iya. Mula kuwi kira-kira dijupukake dalang lokal sing kira-kira ya sing dinyang kuwi ya sing kena. Iya. Kejaba saka kuwi iki memberi ekspresi utawa ruang berapresiasi sanggar-sanggar yang ada di Kabupaten Pekalongan uga dalam rangka membangun ekonomi kreatif. Ngono ya mak.
Dasare wayang uga wis entuk penghargaan saka UNESCO dok nalika tahun 2003 sebagai warisan budaya agung dunia non benda berasal dari Indonesia kang pranyata tontonan kebak tuntunan muga-muga bisa dadi tatanan yo ngger ngono yo mah. Sadurunge awake dhewe ngetokne pelarang ayo padha ndedonga ngarsane Gusti Allah. Muga-muga kanthi adicara bumi iki desa Brengkolan tambah subur makmur, kemaripan lojinawi masyarakate pinaringono ayem-ayem tentrem bersatu padu kompak rukun selalu. Amin amin Allahumma. Kejaba saka kuwi sing ngesta pemerintah wabil khusus panjenengane Bapak Lurah saprangkate paringono sejahtera afiat, berkah umur turah rezeki sehat selalu, amanah istiqomah momong masyarakat sak desa. Amin amin Allahumma. Iya iya madu ngrasane ngati kok nyatane sore mrene wis kaping pindho iki. Ya ya jancane bengi iki mono nek awake dhewe ora ditimbali ana kene kuwi bengi iki awake dhewe no ngajak kok nduk. Oh iya. Saka ngendi? Nek ora ning kene kuwi ditimbali ana wengkon ya kuwi daerah Wonotunggal desane Sendang. Nek gandeng awake dhewe berkomitmen dasare sowan ana kene kuwi endi sing dhisik awake dhewe rumangsa bungah mergo nggone mangun kadangan nyatane berkat awake dipenas ana kene bisa lumeber ana desa-desa saking wetenge kajen kene. Oh iya Mula kang sapa iku wektu dina sarung karaben berkah barokah prayogan ayo selewatan luwih dhisik. Selewatan nganggo selewatan alamate anak soleh. Oh iya alamate anak soleh. Muga-muga melu ndedonga ana ngarsane pangeran. Muga-muga keluarga agung ing Brengkolan kene sing duweni anak dadi putra kang saleh lan salehah. Saleh-salehah ya jenenge ya tindak tanduke mergo tanggane awake dhewe ana sing jenenge saleh nek tumindak ayo mursa ya pirang-pirang. Salahe kadol omahe ngadol ya mergo kok ngeslok. Ya kuwi jenenge saleh nek tumindake ora saleh. Oh ya ngono ya sing dikarepake kuwi asma kinandha japa jenenge ya saleh tumindake ya saleh. Oh ya malah aku wingi ana bocah sing jenenge Ramadan nek pendak poso pendak sasi poso ora gelem poso. Lah ya kuwi kaya ngono kuwi. Oh ya monggo kanca-kanca dipun aturaken alamat anak saleh kaya napa dipun garap iya yo.
iki kanca sing berkas tabuhane iki gamelan di kolaborasi karo Terbang iya dasare presiden sing suwe mrene jilbaban kabeh kok nduk ngono ya mah mulane ana presiden jilbaban yo aja padha serik mergo apa Sanggar Seni Madukara iki ora ketang sithik pengen mengembalikan marwah wayang minangka dadi tuntunan lan tontonan ya mergo nalika semono hakikate wayang iki minangka dadi utawa dadi sarana dakwah nggone nyebarake agama Islam iya kuwi kaya mengkono iki dasare awake dhewe sampeyan ora ijen ning karo Mas Gareng iya Mas Gareng Mas Gareng saka ngendi aku dhewe urung tepung nembe bengi iki iya ketoke ya spektakuler ketoke iya kesanipun menika regeng utawi gayang monggo dipun aturi sepot nganggo apa nganggo cucak rawa dipun tapek kanca-kanca ya yo Sugeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Pak Dalang. Waduh. Suarane wis sempurna saja iki lucu aja iku. Alhamdulillah niki berkat operatore Pak Dalang. Oh nggih berkat operator Mas Gareng nggih. Niki dalu niki konsepe kula ngangge suara efek. Suara efek napa Mas? Efek ning TikTok niku lho. Oh nggih. Nggih. Alhamdulillah awake dhewe saged dugi mriki teng Desa Brengkolan. Menika wonten Desa Brengkolan Kecamatan Kajen Kabupaten Pekalongan Mas Gareng. Alhamdulillah niki warga masyarakat ya guyub rukun sedaya. Alhamdulillah nggih. Sing wadon ya ayu-ayu. Ayu-ayu Mas Gareng. Sing lanang ya ganteng-ganteng ya Gareng. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, uluk salam nang rumiyin Mas Gareng. Api-api wong ora merdayoh niku ya nganggo salam nggih Mas Gareng nggih. Oh nggih. Nggih. Niki wonten Pak Yai barang teng mriki nggih. Pak Yai pundi Mas? Niki pecinan barang niki tengah jam niki lho. Peci-pecinan pundi? Nggih. Pak Ustaz, Pak Yai, Oh, Pak Haji nggih. niku alhamdulillah dugi sedaya. Alhamdulillah Mas Gareng saya berkah barokah awet dipun tenggami dening para alim ulama. Iya to Mas? Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kula tak salam rumiyin Pak Dalang. Nggih monggo Mas Gareng. Mergo salam niku ya padha wae kalih dedonga. Nggih leres. Sing ngucalke ya sunah, sing jawab ya wajib. Ngantuk nggih Mas? Nggih. Nggih. Nggih, ya dados niki dalu niki kula tak menehi telung salam rumiyin kangge warga masyarakat Brengkolan. Leres. Nggih, mbon kula tak salam nggih. Nggih monggo. Nggih, sampeyan aja ngomong bae. Sampeyan aja ngomong bae nyong dadi ngucalke salam. Iya ya kita salam ngono lho kok trewek. Anak selamat kan nang bae. Yo tak ngomong salam dene kok ngucap cuek. Rek. OTW
OTW. Ojo takon bae. Oh, nggih langsung mawon. Salam. Nggih, alhamdulillah. Pun kula tak salam rumiyin kangge warga masyarakat Desa Brengkolan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, kompak ya Mas Gareng ya. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Nggih. Aku jan seneng banget anggere krungu jawab salam kompak kaya kene wis dadorake mutan sekarang mekar. Mekar piye, Reng? Dari kok padang guyon apa ngerti mekar, Bu? Reng, Ngertos. mekar iki apa, Reng? Mekar niku nek cara nggon kula niku bantongol padalan. Bantongol iki piye? Lah saiki kok kowe kok ngomong bantongol kowe kira-kira di pengalaman ora? Bantongol iki piye? Yo nek babagan bantongol kelas mekar PMPM yo aku yo langganan padalan. Oh, sampean iku langganan, sampean dhewe. Aku nggih. Lah pengalamane duwe pra Mas Gareng. Berbagi pengalaman karo warga Brengkolan mriki, Mas. Mulane aku niku nek wonten hajatan padalan nggih. Wonten hajatan nggih. Sunatan duwe mantenan. Nggih. Aku paling sregep lho kadhe rumah. Lho kok iso, Mas? Mergo ning nggon hajat niku kathah daharan utawi makeman. Leres. Nggih. Nek teng griya Heeh. wayah-wayah jam 10 nika Jam 10 awan. pun duduk-duduk lawan. Duduk-duduk lawan. Assalamualaikum. Benang nek jam 10 mesti tukang tagih duit. Nggih. Niki teng niki ngertos mekar, Bu. Oh, berarti sami kali kula nggih. Pada bae teng Pekalongan wonten mekar. Wonten PMPM wonten. Dene pada bae karo ya. Kepangake kula bareng kumis saking Cilacap. Cilacap mriko, Mas. Nggih. Lah kok tebih sangat, Mas. Kula anak tuwa nom kali mumpuni. Oh, panjenengan niku anak tuwono kalih Ustaz Mumpuni sing tak kenali kok. Gajah mumpuni Oh, nggih. luar biasa sangat. Ing ngatasé lho, rumah desa wonten Brengkolan niku saged ngrawakaken Mas Gareng saking